Apa paringe disukane tembang campur sari. Oh nggih, campur sari. Adik Alda, Ibu Maria, Bapak Rasim, terima kasih. Monggo Pak Jas lirku yai sekoro datang besok luluke atiku. Ibu Maria suwe gondongan teni rewong ning ati rae kok sepi dadya ati saking senenge kebuya-buya nduk. Pak. Nggih, Pak Rasim. Pak Rasim. Jan ket mau melet-melet. Nah. Pikir karep. Oh ngoten. Ati mantep. Nah. Kayak bocah kae. Pikir karep ati mantep. Gak mantep. Ora. Minggat. Oh, minggat. Ya dipendem jero-jero. Iya. Pak Rasim. Pak Rasim. Jan lagune semerap sampean. Nah iya. Mboten. Mboten. Pak Rasim semerap napa mboten? Semerap. Semerap. Guyu-guyu piantunipun Nduk. Alhamdulillah. Ya iki sing diarani sing duwe gawe seneng. Heeh. 1500 kok rame ning ngene. Dipun lajengaken Mbok Yayu. Oh ngoten nggih. Ayah krungu suaraku langsung tangi. Langsung tangi Nduk. Lho nggih. Cemrekel. Heeh. Pemane ngrungokno guyumu Nduk. Kok gak kangen guyuku to Mas? Bocah kae. Oh iya, wis dipendem ae Nduk. Aja disoting le ya. Aja disoting le. Iki rahasia berdua lho le. Arek iki karo arek kae. Kalau sapi nggure omah. Ya satapan di tanganku mring sliramu dadya sisianku mugi Gusti ngilati tresnoku bakal dikawa mati AS Perkasa golane Nduk, golane Pak Jas. Monggo Dek. Monggo Dek. Bapak Swadi, yuk semoga. Dadi liwong atiku nalikane sepisan ketemu wong bagus dadi lagu nggodho ati rinten siang dalu pinarpa jiwa raga
bengi ora berdiri nduk iya. Nggih, Mas. Kang koyo abot ngono kaya nduk. Kayak tanya nggo apa, Mas? Iya, kaya dening kaya nglangi ning tengah-tengah segara nduk. Oh, ngoten. Nek mboten tutuk lelep nggih. Iya. Kejegur dhewe ra ana sing nulungi. Alhamdulillah. Heeh. Ayah. Sampun ayah. Nggih. Heeh. Ndak Allah. Nanti Pak Suwadi mau nanti Pak Suwadi mau. Pak Suwadi sing ampun ndi? Sene kok wae lho. Jan sing kono krungu leweng ibuke metu kabeh. Metu kabeh. Iki elektron apa jaranan ngono lho Mas ya. Ngaturaken nggih panuwun. Nggih. Alhamdulillah. Suara kemanjen kayak luwandung ngono Mas ya. Landung. Opone? Suarane Mas. Oh, suarane. Mpun ate kliru liyane. Sikilku kecepet. Iku cek sing arek iki kulino nyepit arek iki. Mboten. Kula sing dicepet. Oh ngono. Enak bae Mas. Kang saya dalu, saya sore. Alhamdulillah. Kang saya rawuh para tamu kang tansah dadi hormatan. Nggih, sinambi paring pasugatan Pak Unjukan, paring tetembangan campur sari. Pak sinten sing ada damel wau? Bapak Rasim. Pak Rasim jan kok brengose dilus-lus niku dos pundi Pak Rasim? Aduh. Dereng dicukur ah? Heh. Mungkin kula cukuri. Iku mek ajane diingu kok nduk brengose. Kula mboten seneng nek wong brengos-brengos. Loh, malah penak kememes to nduk. Mboten. Kemremes. Mboten alus. Seneng sing halus. Ndek brengos agak ndek brengos agak. Pak Komari sugeng sonten. Oh, nggih. Sugeng dedaharan. Pak Komari sing pundi? Ah niku. Kok disukani geger kula, Mas? Heeh. Pak Komari madhep titik ae, Pak. Titik mau, melengak mau. Nggih, titik mawon nggih. Iya. Pun akeh-akeh. Ah, iku Ibu Aminah. Ya. Sing dugi niki. Nah niki ta sing Sampe dugi. kok kenal wong sejagat raya, Mas. Aku kok. Oh, ngoten. Aku kok. Sapa sing terkakak. Iya. Sirandas. Nah, kepala. Dipun lajengaken bocah ayu, Mbak Mina, sugeng rawuh Mbak Mina. Bunda Maria. Nah, Bunda Maria. Bunda Maria. Nah. No. Lewong nggih? Nggih, lewung. Nggih, nggih. Nggih. Yuk, Bunda dipun lajengaken. Nggih. Sabda pandita ratu. Are kelpo. Sliramu dadya sisianku. Las arep Mas. Mugi Gusti ngilate. Tresno bakal digawa mati. Mas adep rene lho Mas. Ora kepengin ah Mas. Lah iku Mas. Enek apa kok ora madhep? Nyanyi leweng kula. Kaya eling cah kae. Oh ngono. Cah kae lho Mas. Nggih cah kae. Lah iya. Lah kok delok kaduk. Nggih. Lah tukang kendang kok nyisih dhewe iki madhepe. Bahagia kula nggih bahagia. Oh ngono. Alhamdulillah. Dadi mboten nak kantuk egois. Nah,
Golek egois. Oh, golek egois. Heeh. Ki dulur-dulur ngujung ngaturaken sugeng nggih, rawuh. selamat sore. Alhamdulillah. Cak Sumiran nah, kok dulurku Cak Sumiran. Niku sing tasik nembe ndugi. Wah. Oh niku ta? Mboten, ingkang sampun lelenggahan. Oh, sampun lelenggahan. Ngaturaken Nggih. bunge panuwun. Alhamdulillah. Nggih, dipun lajengaken. Ana ngaing malah. Kaya rasa guyang-guyu. Lah iya, gak diwawu. Ora tak wehi kowe. Lah iya. Lho, tambah tunggano apa niki? Kok tambah munggah ngono lho. Kok tambah diunggahi to piye kok iki? Ya Allah, Nduk. Iki terus ngene iki melok tatanan sapa, Mbak? Niku benjing. Sakancane kok ora rukun iki lho. Usia pun 40 50 niku kepengen duwe jaranan, Mas. Ngono, cita-citae. Cita-citane Muga-muga kepengen dadi ketua jaranan. muga kalaksana. Amin. Muga-muga Amin. kalaksana Nggih. tuh ya. Ya pimpinan ya tukang kendang. Iya, Ya wis. gak wayu blas. Ojo Mas, situ Nah rantai. iya, dipun lajengaken bocah ayu. Oh nggih. Tansah paring panglipur monggo. Heeh. Yut. Tutuk endi niku, Bang? Sabdo. Oh, sabdo nggih. Ndek brengos agake. Oh, gak duwe iki. Sabda pandita ratu mring sliramu dadya sisianku. Apa senoh bunge panuwun?